Kyai Sesraten Meterat kalian menapa dados dipun kersaken adat sabet dintenipun kanthi sedakep sluku tunggal kang ateges kinarya kanggo pratandha sakmangke kinen ameper gawa sanga Italia Murka Durjana Buti Candala ugi Sukerta Mugya sedaya tansah lebur papan tanpa dadi gantya tumindak kang arus tansah newahaken kanan edipeni gemah ripah loh jinawi kanthi manunggaling cipta kulawan rasa ugi syarat sarana kang arupi sekar mawar warna pethak lan abrit sekar katil sekar kenaka sekar 200 ugi sekar gondo arum kang minangka kangge jejageping syarat uga sarana kukusing dupa kanggo ngelun sumodala ning awiyan pratandha manunggaling cipta rasa manunggaling kawula marang Gusti kang akarya jagat ingkang sampun kawis tinggal anggelar jagat saisinipun paribasan sak lumahing bumi sak uriping langit ing sakmangke kang kinarya wonten ing pasugatan Jatilan Singamaruta ingkang marak sowan saking tlatah Padukuhan Dayaan kalih Kemiri Tanjung Sari Gunung Kidul nyuwun dumateng ingkang akal bakal cikal bakal ingkang among tuwuh ingkang mekoni wonten ing padukuhan dhuwit sakiwatenganipun sae menika Jambi Jogoloyo ugi Gondang sakmangke mugi kasuwun sawape ora gawe rumido pancok anut runtun kalian wirama anut trahipun risang pawang sedaya titah ingkang mapan wonten ing kayu watu banyu lan lemah sakmangke karesaya kinarya sakmangke amayungi kiprahipun Singamaruta mugia purwa madya wusana tansah jinangkung dening Gusti Kang Maha Kuwaos tebih saking Buddha pangrecana tunggal guru kasuwun pangestu tunggal kanca kasuwun donga tunggal kawruh aja misruh tunggal sak papan aja gawe dadakan tunggal sak panggung aja gawe bingung tunggal sak kursi aja gawe gregesi tunggal sak sentrong aja gawe ribet engkar pariwarna hoi upacara sang pawang